Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabiyil Mustafa Rasulillah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa ashabihi wa azwajihi wa libaitihi wa dhurriyyatihil kiram ila yaumiddin, khususan ila musannifi hadhil kitab wa usulihi wa furu'ihi wa jami'i masyayikhina wa muallimina wa man ajazana ilal muntaha syai'ul illa lahumul fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين آمين. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin, wassalatu wassalamu ala sayyidina wa uswatina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa alaina wa man ittaba'al huda ila yaumiddin. Amma ba'd. Wonten ngarsanipun para alim, alimah, para kiai, bunyai, asatid, ustadzat, segenap pengurus takmir Masjid Agung Al-Fatah Kota Mojokerto, sedaya mawon ingkang sangat kawula mulyakaken, kawula takzimi, para bapak, para ibu, sedherek sedaya jamaah ingkang sami rawuh, sedaya mawon ingkang kula hormati, lan mugi-mugi sedaya dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala, pinaringan umur ingkang barokah, berkah ngaji, njaga istiqomah kula panjenengan, mugi pinaringan pangapunten atas dosa-dosa kula panjenengan dumateng Allah Subhanahu wa taala, lan dados sababiyah Allah Subhanahu wa taala nampi sedaya amal ibadah kula panjenengan ingkang sampun kita lampahi sak iso-isone, sak kuat-kuate, lan barokah ngaos injing menika mugi-mugi dados sababiyah ugi nawi kula panjenengan hajatipun dipun kabulaken Allah Subhanahu wa taala, engkang lagi susah mugi-mugi dipun paringi enggal diangkat susahipun, engkang sakit dicobi sakit mugi-mugi enggal dipun paringi tombo saras dening Allah Subhanahu wa taala. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Para bapak, para ibu, sedherek sedaya jamaah ingkang kula hormati, boten kesupen para pengantuk sedaya ingkang dipun mulyakaken Allah. Monggo kita awali ngaos menika kanthi tambah donga. Mugi-mugi ngaos kula panjenengan sareng kalih ridho lan hidayahipun Allah Subhanahu wa taala. Monggo jenengan dherekaken Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma
Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas samiul alim wa 'allimna min ladunka ilman nafi'a ya dzal jalali wal ikram. Allahumma aftah lana hikmataka wanshur alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Amin ya rabbal alamin. Ngaosipun tumugi sampun nggih. Mau surat Waqiah sampun nggih. Samakin 823. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa amiddana bi asrarihi wa adi alaina bi barakatihi. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Man utawi sapane wong qara alamun iku maca ya man idza sallamal imamu tatkalane salam sapa imam yaumal jum'ati ing dalem dina Jum'ah qabla ayyusniyah ing dalem sadurunge yen to ngelih ya man rijlaihi ing sikil lorone man sing diwaca Fatihatul Kitabi ing Fatihah wa qul huwallahu ahadun lan qul huwallahu ahad wa qul a'udzu birabbil falaqi lan qul a'udzu birabbil falaq wa qul a'udzu birabbin nasi lan qul a'udzu birabbin nas. Sab'an kelawan kaping pitu Ghufira mongko den ngapura lahu marang man apa ma barang taqaddama kang wis dingin ing ma ya ma min dzambihi saking dosane man wa malan barang ta'akhara kang wis kari-kari ya man. Rawahu Abu Al-Asy'ari rawahu Abul As'ad Al-Qusairi saking Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Niki hadis berbicara tentang wirid. Sebagian saking wirid
sabadane salat Jumat. Lan niki sampun dilampahi khususipun imam-imam utawa masjid utawa jamaah khususnya warga Nahdiyah, warga Nahdiyin wong NU. Kanjeng Nabi dawuh, man qara'a idza sallamal imam yaumul jum'ah, sapa wonge nalika imam wis salam sangka salat Jumat. Tegese sing nglakoni mboten kudu imame ya mimpin. Tidak harus imamnya mengikuti imamnya. Wong imam niku ya kondisional niku. Delok waktu. Salat Jumat niku nek iso aja suwi-suwi. Salat Jumat sing rada cepet iku masjidé laris biasanya. Nggih ta mboten? Tapi standar mawon sing benernya. Standar. Nah, saiki umume nggih digawe maksimal iku 12. Setengah siji nggih. Setengah setunggal iku wis rampung. Nah, wirid niku sunnah. Niki salah satu dari sekian zikir wirid sing dibimbingaken dening Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Estune apa yang jadi wiritane salat zuhur niku ya berlaku untuk salat Jumat. Lana tengene kitab Al-Adhkar ataupun tengene Bughiyatul Murtasyidin niku disebutaken sing dimaksud hadis niki hanya untuk sholat Jumat, dan derajat hadis niki menurut Ibnu Hajar Al-Asqalani niku dipun dawuhaken lemah sanad. Tetapi kula jenengan sampun memahami ulama Ahlussunnah wal Jamaah, ulama-ulama kula panjenengan itu mensyaratkan hadis dhaif, tapi nek kanggo afdhail amal, kanggo keutamaane amal tidak apa-apa. Bahkan Imam Ghazali tentang hadis ini menganjurkan untuk dilakukan. Pun bansul tengen niki. Sapa wonge sing maca nalika imam wis mari salam, posisi kaki qabla ayyusniya rijlai, sikile gurung berubah dari duduk iftirosh, saking duduk tahiyat akhir niku sing kuat. Anak sing wis kena asam urat itu wis kemeng-kemeng titik ya aja meksa. Nek kula jenengan tasih diparingi kiat mboten napa-napa. Lah kula soalnya nanti ditegor, lho Gus mau sih niki wong sing kotok-kotok lho Pak, mau sih Fatihah surat Ikhlas ngantos mantun niku kan kudune niku posisi sikil niki tasik duduk tahiyat akhir. Kula jawab, sikilku kemeng kok. Niki mboten
Ya ngapunten, bukan disebut sunnahnya, tapi keutamaane luwih utama afdoliyae nek posisine sikil gurung berubah. Tapi lamun berubah ya gak apa-apa. Artinya sikil-sikil yang normal tasih dipun paringi normal, belum ada masalah. Nek iso posisinya masih tidak dirubah. Sing diwaca napa? Surat Fatihah, Al-Ikhlas, wa qul a'udzu birabbil falaq wa qul a'udzu birabbin nas. Qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Ping sab'an ping pitu. Maka jaminan itu ngriki ghufira lahu ma taqaddama min dambihi wa ma ta'akhkhar. Allah bakal nyepuro dosa-dosane sing wis kliwat lan dosa-dosa bakal dijaga sangka nglakoni dosa sadurunge. Dan keterangan lintu disebutaken bakal dijaga sangka pengridune setan, godaan setan untuk melakukan dosa sampai Jumat yang akan datang. Ini nggih. Lamun imame, kula niku nggih ningali keadaan niku. Kadang-kadang sing ngumumno suwe. Adane wis mepet waktune. Nah saniki diitung mawon. Kadang-kadang jam 12 kurang seperempat niku dikai tarhim. Nih. Jam 12 kurang seperempat dikai tarhim. Jam 12 kurang pitu kawit adzan. Adzan mari salat qobliyah. Mari ngono jek ana pengumuman keuangan. Munggah khutbah niku jam 12.10. Padahal kula niku wis matok, pokok salat ngendi wae setengah 12 aku kudu mari. Setengah siji kudu mari. Sebab wong sing mlebu kantor niku jadwal masuk jam pinten? Nan? Ana sing jam 1, ana sing setengah 2. Tapi rata-rata jam 1. Gak kok benang warung, Pak. Nggih ta mboten? Ya kula seweneng niku nek takmire niku paham kok. Pengumuman gak usah akeh-akeh. Ada kadang-kadang pengumuman niku mukadimahe kaya kate ceramah. Sawi. Ngaten niku khutbah ya mek titik, mantun ngoten salat Jumat ngimami. Ngoten niku kula nggih maca napa? Ndelok keadaan kula ndelok jam. Langsung ae maca Al-Quraisy karo An-Nasr. Li ila fi Quraisyin karo Idza. Ditegur. Kadhe-kadhe ngimami niku kan sing cerewet ngono lho. Kedahe sing ngimami niku kan salate surate kedah panjang. Ya wong-wong buyar. Delok keadaan. Mari ngono mantun salam ya sing kula waca Al-Ikhlas ping 3. Fatihah pisan, Al-Ikhlas ping 3, Al-Falaq pisan, An-Nas pisan. Donga ndak wis buyar tak pres kok. Aja salahno imame. Lana tentang wirid niki ya kondisional wae. Lah khusus kangge sing longgar waktune, imame lamun sing mboten maca wirid niki, kadang-kadang niku wiritane sing didamel dening imam niku
tetep wiritan kaya salat fardu. Nggih ta mboten? Nggih mboten napa-napa, niku memang ada. Dalile memang ngoten. Salat Jumat apa yang dilakukan zikir dilakukan salat zuhur berlaku juga untuk salat Jumat. Ngono lho nggih. Lah nek kepengin khusus ya niki. Cuma niki didelok jamaahe. Nek masjid jami masjid akeh diwiridno kabeh mari dijok tasik kuwata. Kemudian masjid desa buyar ya karek ontore-kotere ketok iku melok. Aku lho nanti ditegur malih tiyang jenengan niku dados rais Suriah lho. Yi mosok amalan NU mbot didamel. Amalan NU dadelem kula sanjangi ya ndelok-ndelok apa-apa iku umpan papan, ndelok panggonan, ndelok keadaan situasional wae. Ojo sampai ibadah iku dadi masalah. Jangan sampai ibadah yang maaf hukumnya niku sunnah, apalagi ghairu sunnah, itu jadi problem kehidupan di masyarakat. Ngadepi wong awam itu kudu ngerti. Lah niki keutamaane. Nek longgar, makanya kalau imamnya misalnya namung bimbing wirid liya, nek kepingin ditawari kepingin oleh ganjaran kaya ngeten wau, di sepuro dosane dening Gusti Allah, dosa-dosa sing wis kliwat lan dosa sing bakal dilakoni iku dijaga. Orang melakoni dosa selama 1 minggu ke depan ngantek Jumat ngarep ya dilakoni dhewe, ngoten nggih, dilampahi dhewe. Kulo gak seneng aku nek imami kok lapo gak tau ngamalno al ikhlas, gak seneng mbok wis. Terus ngaten apa malih? Sing dianjuraken malih tengene sambungan hadis niki, redaksi ingkang bersumber saking Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu anha niku matur, sapa wonge sing maca wirid badha salat Jumat kados ngeten niku wae banjur diterusno ndonga, Allahumma ya Ghaniyu ya Hamid ya Mubdi'u ya Mu'id ya Rahimu ya Wadud aghnini bihalalika an haramik wa bi ta'atika am maksiatik wa bi fadlika amman siwak. Niku nek sing imami berarti Allahumma ya Ghaniyu ya Hamid ya Mubdi'u ya Mu'id ya Rahimu ya Wadud aghnina bihalalika an haramik wa bi ta'atika am maksiatik wa fi fadlika amman siwa. Ping pira? Ping 3. Posisine sikile ya tetep ngoten wau nek kuat. Napa jaminane? Aghnahullah wa razaqahu min haitsu la yahtasib. Allah bakal nyugihno lan diparingi rizki saka dalan sing gak diduga. Ngono nggih. Lah niku apa berlaku kanggo wong lanang tok? Lah wong wedok sing salat zuhur ya ngono. Tiang istri sing sholat duhur teng griya yo. Tapi diutamakan kanggo sing wong lanang. Wong wedok sing lakoni ya napa? Ora apa-apa. Dan mugi-mugi kula panjenengan dipun paringi Allah Subhanahu wa taala saged nglampahi. Allahumma amin.
Man utawi sapane wong qara alamun iku maca sapa man Al-Qur'ana ing Qur'an falyas al mongko becik nyuwuna ya man Allah ing Allah bihi kelawan Al-Qur'an fa innahu mongko setuhune kelakuan sayaji'u iku sayaji'u bakal teko sapa aqwamu pira-pira kaum yaqrauna kang padha maca Quran ya kaum yaqrauna kang padha maca ya kaum Al-Qur'ana ing Quran ayyas aluna hale njaluk ya kaum bihi kelawan Al-Qur'an an-nasa ing menungso. Rawat Tirmidzi an Imran radhiyallahu anhu. Niki hadis berkaitan dengan membaca Al-Quran. Kanjeng Nabi dawuh, man qara Al-Quran falyas'alillaha bihi. Barang siapa yang membaca Al-Quran maka mintalah pahala kepada Allah, mintalah upah kepada Allah, jaluo ganjaran karo Gusti Allah. Fa innahu sayaji'u aqwamun, maka sesungguhnya akan datang satu kaum, akan datang kaum-kaum yaqra'unal Qur'an, membaca Al-Quran, ayyas'aluna bihin nas, tapi mereka minta upah kepada manusia. Pak, Bu, iki kudu hati-hati. Karena hadis ini terus ono pertanyaan, apakah tidak boleh meminta upah dari membaca Al-Quran? Madhab 4 niki yang mutlak tidak memperbolehkan menerima upah, meminta upah dari membaca Al-Quran niku madhab Hanafi. Tapi madhab Imam Syafi'i, Imam Malik maupun Imam Hambal sepakat, kesimpulannya boleh menerima selama tidak mensyaratkan. Nah, ulama, jumhur ulama matur, jika dalam kondisi ekonomi kurang mapan, mulang Quran tidak mengapa mendapatkan upah dari ngajar Quran atau membaca Al-Quran, karena dalilnya juga ada. Kanjeng Nabi Muhammad SAW, enten setunggalipun kabilah rombongan niku natos karo dulu kan model musafir tapi tindakan adoh ngoten niku, masuk ke satu kaum, ke satu kelompok, satu perkampungan. Datang kampungan niku, tengene kampung niku ternyata niki gak oleh nginep nang ngene omahe wong-wong, jaluk nginep gak tau oleh, sampai datang beberapa kali. Nah, tempat istirahat tengriku ketika kabilah niki termasuk sahabat Kanjeng Nabi niku kendel tengriku, di tempat itu ternyata ada kejadian salah satu warga tengriku dicopot ulo
dicokot ula terus ngoten enten sing takon sampean iso nambani gitu. Napa jawabane? Iso tapi dibayari. Ya wis ngoten. Akhirnya napa? Kesimpulannya disuwuk karo maca Fatihah. Maca Fatihah mbuh ping pira mboten disebutaken, marono sing kena ula wau sing dicokot wau didoni. Lho dadi waras bismillah. Mantun ngoten diterima, dikek iki bayarane. Tapi sahabat niki gak takon sih, napa? Gak wani mangan. Boten purun, terus tanglet datang Kanjeng Nabi. Ya Rasulullah, angsal tah makan upah dari meruqyah. Terus diceritakan mau ngeten Kanjeng Nabi enten tiyang nek ula wong kita niku pun dangu teng ngriku gak di kon-kon mlebu, gak di hormati belas, akhirnya ngriku kena dicokot ula niku terus akhirnya purun. Akhirnya kula patok ngoten. Terus dawuhe Kanjeng Nabi tertawa, wis cukuken gak apa-apa. Ambil. Bahkan Kanjeng Nabi tengah hadis lintu mendawuhaken tidak ada yang lebih berhak diterima kecuali upah dari membaca Al-Quran. Maka ansal mawon. Nah yang jalan tengah piye? Kanjeng Nabi kan dawuh, afdalu ibadati ummati qiraatul Quran. Sing paling utama ibadah umatku sing paling utama iku maca Al-Quran. Apapun yang berkaitan dengan Al-Quran pasti mulia. Aku lan jenengan dianugerahi Gusti Allah isop dilibatkan dengan Al-Quran, harusnya tunjukkan syukur datang Allah Subhanahu wa taala. Yang kula maksud jangan jadi motivasi utama. Maca Al-Quran itu jadi mata pencaharian. Ngono. Tapi nerimo monggo. Nerimo tidak disalahkan oleh ulama. Karena juga Kanjeng Rasul pun tidak melarang. Sing tengah dimaksud tengene hadis niki, ada orang-orang nanti akan datang satu masa kaum-kaum yang membaca Al-Quran, mau membaca Al-Quran hanya kalau diupah dan lewat kesepakatan. Sekali lagi menerima upah angsal. Bahkan kula jenengan kan sering melihat atau mendengar orang membayar mahar pernikahan itu dengan hafal Al-Quran, karena pernah dilakukan oleh Rasulullah. Enten sahabat yang secara ekonomi minim orang duwe mahar blas untuk dijadikan mahar pernikahannya. Kanjeng Nabi matur, tak nikahno awakmu kelawan apalmu maca apalmu marang Quran. Jadi itu berarti upah kan, maka boleh saja. Para bapak, para ibu saudara sedaya, sekali lagi siapa yang ingin berdialog dengan Allah, rembukan karo Gusti Allah, maka dia adalah yang harus dilakukan derso Quran, maca Al-Quran. Bahkan Imam Ahmad Ibnu Hambal niku istimewanya, beliau memang waline Allah Subhanahu wa taala. Cerita, aku iku tahu ngipi, aku tahu ketemu Gusti Allah, ngipi ketemu Gusti Allah ping 100, ping 99, tapi ora tahu aku rembukan karo Gusti Allah. Tapi saat
ngipiku sing kaping 100 aku takon marang Gusti Allah, ya Allah, amalan nopo sing dadosaken kawula niku dekat parek sangat kalih panjenengan lan panjenengan cintai. Gusti Allah jawab, bi qiraatul Quran, kelawan maca Al-Qur'an, bi fahmin au ghairi fahmin, ya bi fahmin au ghairi fahmin. Napa kudu faham? Dawuh Gusti Allah, faham ora faham tetap dicintai Gusti Allah. Khairukum man ta'allamal Qur'an wa 'allama. Sebaik-baik dari kalian wong sing gelem belajar Al-Qur'an lan mulangno Al-Qur'an. Makanya Bapak Ibu, kula jenengan duwe tanggung jawab untuk memuliakan Al-Qur'an melalui para pengajar-pengajar Al-Qur'an. Guru-guru TPK niku digatekno melas, Pak. Guru TPK karo guru les bahasa Inggris niku mulya ndi? Temenan kok. Rata-rata ngekei syahriyah nangone TPK sak wulan lho 10.000. Ngono iku nunggak bolak-balik pirang-pirang wulan. Lah ngelesno bahasa Inggris sak wulan 200.000, gak tau nunggak. Niku terus terang mawon kula nyatakan zalim. Menang zalim. Awana sing duwe harapan anake ahlul Quran, sing duwe kepinginan anake ahlul Quran, maka jangan main-main mulyakno guru-guru Al-Quran, senengno karo wong-wong Al-Quran. Mugi-mugi kula jenengan sedaya benjang teng akhirat pikantuk syafaat saking Al-Quran. Al-Fatihah. Alhamdulillah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu wa lakash syukru kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma la tada' fi majlisina hadha ya Allah dhanban illa ghafartah wa la hamman illa farajtah wa la 'aiban illa satartah wa la daynan illa qadaitah wa la karban illa nafastah wa la maridan illa syafaitah wa la hajatan min hawaijid dunya wal akhirah laka fiha ridha wa lana fiha salah illa qadaitaha wa yassartaha bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahmah. Allahumma dzakirna minhu ma nasina wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-laili wa atrafan nahar waj'alhu lana hujjatan
ya rabbal alamin. Subhanakallahumma bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanakallahumma bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanakallahumma bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Kirang langkung nyuwun ngapunten, matur nuwun, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.